kayane wong lanang wong wedok sing nyimpeni karine blonjo ayo nek wong lanang gak nyambut gawe gak sampe utang-utang nang tonggo tang tentrem seneng uripe nyambut gawene kangsar cukup sak bendi mongso tentrem tak jaluk ae ojo kesadaran endi sing salah kek ono pengertian opo maneh nek wis diceluk ibu kenek kanggo contoh anak lan tutor sing apik ayo ditiru supaya uripe gak sampe akibate rabi paksaan tresnane arek wedok tiba kawitan perkara setitik digawe persoalan akhire dina sedo pegatan mula gak koyo rabi oleh dewe ala tanpa rupa pokoke nyocoki pikire sebab wis dipikir
pikir sadurung-durunge sugih lan miskin iku wis derajate seje maneh wong rabi tangkepan jam 2 bengi digawa nang kelurahan lanang wedok dijaluki penjelasan iso gak iso dikongkon kawinan bareng dirabi gak sampe suwe arek lanang sebab gak nyambut gawe arek wedok sumpet pikire akhire ngomong cak aku terno mule arek lanang ngomong kon tak tuturi enak gak enak dik ayo dilakoni sejaramu ngono dik aku wis ngerti asalmu iku aku nemu nok pinggir kali ayo cak kena dolenan was so jos temenan alah gak dolenan ana bebek pinggir kali nyosore beras wak mantri tituit gondol iwak teri kok ireng-ireng jangan terong kok dibumboni arek lanang saiki kok ganteng-ganteng rambute gondrong gak tau dikramasi dadi arek lanang mesti ngene cak sapari ku sing disemoni kok arek lanang tok lah kok arek wedok-wedok enggak arek wedok-wedok iya entenono dilungkas tak buntelno tituin damar mati mulia siti mangan jeruk bagong mati semar mulu nang kayangan semar petruk wono kawan arek wedok bendina kok keluyuran apese awak dadak kenek cakupan batin arek wedok waduh kenek sasaran aku rek jare arek wedok kok sing nom-nom tok sing kenek sindir lah wong tuwa kok enggak wong tuwa iya dilungkas tak gekno sing rada nyemek-nyemek ole ya leo
Pegel rek. Cekap semanten sairan kula sae mboten borong kerso. Buku keran. Oh, nota utangmu ta. Ora utangmu pira? Apa sih kok nota utang iki? Wong nota utang kok sampe embong-embong ri. Iki gak nota utang. Apa? Aku lak mempelajari ilmu hewan. Wah, diwandani bebeb. Kok iku dadi apa ri? Wong potonganmu kaya ungkal. Nanti mbane kon kaya pulpen petekan. Akon kaya kucing karo buntute. Nyandra wong gak gelem ngoco kupinge. Lah kon niku lha potonganmu lho. Kon niku ganteng ndang potonganmu njojlok. Lah potonganmu kaya kucing karo buntute. Kok kon niku ngene lho Gran. Aku wingi ngene tiba ngono. Wah, omonganmu srekalan ngono. Lah apa sih? Aku iki mempelajari ilmu hewan iki. Aku lek jange ngelamarno iki ta. Ngelamar arek Pak Ginten iki ta. Oh, lha opo? Ngelamar yo. Iki lho kepengin dadi mantri kehewanan. Wah, wong sekolahmu bayar bebek ngono ri kamu. Kon niku lho. Lho, wong masa kena semono. Alah, kena semene ta. Lho, wong nasab-nasib. Wong gak mesti bapakne bodoh anake pinter ya akeh. Kaya tanggaku iku. Apa? Bapakne dadi mandor lho, anake ya nguli. Ayo katambah nemben ngono. Lho, meneh-meneh lek dadi mandor ah. Dadi kon iki nyocokno ambek nggo buku iki nyocokno nek jange nyambut gawe ngene apa? Menteri Kehewanan. Menteri Perkewanan. Iya. Oh, kon niku ri gak cocok ri. Lho kok gak cocok ya? Apa ya cocok-cocok terus iki kan? Mas cocok ya gak cocok kon. Kon cocok ambek klambimu ki ta. Oh iya klambine putih ya. Klambi putih, celanane putih, sepatune putih. Karena kaos kaki dikabur. Lho, wong iku aja ndelok segi pakaian. Sing dadi ku mental dan fisik. Masalah. Lho iya, nek mentale kuat ngono mesti mempelajari apa elak tercapai. Waduh rambutnya dibiyak ya. Rambut saya kan dibiyak. Iya tapi peple bisa. Dia cewek biyen. Rambutnya dibiyak. Lho kok jelantah ya ri. Ambul. Kok jelantah iki. Jelantah wong stand pet kok jelantah. Ya temenan ta kon iki. Iya, mempelajari ilmu hewan. Kon iku ngerti sih ilmu hewan iki. Lho, ngerti. Temenan ta kon iki? Ngerti. Pira sih jumlahe kewan-kewan iki sih? Oh, akeh kan? Tuh, temenan ta kon iki ro? Iya, ro. Sik, wedhus iki pira sih wedhus iki? 35. Pira ri? 35. Wedhus 35. Iya. Sapi. Nek sapi pancene 9. Ane ngono bandeng lak 01. Ri, kon iki apa sih kok malah nanggone ramalan kon niku? Nah, sapa sing jumlah kewan sak dunia iki lho. Enggak ngono, aku lak takon kewan-kewan iku ya dibagi berapa bagian. Oh, iku ta. Petang macem, ciri khas dhewe-dhewe. Oh, ciri khas dhewe-dhewe. Iya, kewan niku ono sing kewan iberan, Iberan. berangkangan, terus kewan gremetan. Gremetan. Heeh. Kewan sing gremetan. Lho ono keran. Nek kewan sing iberan iki? Iberan niku koyo dali lak miber ta. Oh iya. Gagak. Iya iya. Kapal terbang. Iya, tunggale helikopter iku. Oh, kon iberan meneh nang kapal terbang kon. Kene iki golek iku angel keran. Kok situk loro ngono tok keran. Lah sing berangkangan? Berangkangan niku akeh sapi, berangkang, kebo berangkang. Iya ya. Anakmu cek tas mudun lemah iku. Iku yang berangkang. Wah, omonganmu titik apa nang anakku iki kon niku. Kon kari takon tok ae. Lah sing gremetan keran. Apa? Akeh. Apa ae? Kelabang iku gremet. Oh, kelapa gremet. Iya, keluwing. Gremet. Cacing yang gremet. Iya, terus apa maneh? Terus tanganmu iku sok-sok yang gremet. Ala apa tanganku gremet iki? Ah, lah kok ndelok wingenane ana tim-timan sawunggaling. Apa terus? Wah, lah nek wedok kon gremetin. Oh, tapi aku lak nyilih korek aku. Itu mun nek wedok nggo korekan. Mosok kena semono wong jangan nyumet lampu tak silih korek. Waduh, kan. Apa? Wis perkara kewan-kewan ngono takono aku ae. Ngerti kabeh. Lho omongi aku ngerti. Lho, semut iku padha menungso iso ngomong semut iki. Wori omonganmu kok semut iso ngomong ya apa omong iya, kan tak kandhani. Ya apa sih? Kalau lah gak krungu ah. Gak. Sajane iso ngomong. Ya apa? Mangane semut iku nek mlaku mesti bendukan sirahe duk. Terus Iku balik. takon. Iya. Takoni mesti ngene. Ya apa? Piro ya regane bahan bakar ini?
Oh, kon niku sampe semut ro regane bahan bakar kon niku kon niku. Takon sing genah takaran. Saiki aku takon ya. Iya iya. Saiki kewan apa sing dibutuhno masyarakat utawa dibutuhno ambek Bapak dokter? Ayo. Ndi ya kewan sing dibutuhno masyarakat itu. Iya. Tawon. Lah kok iso tawon? Lho iya sebab tawon kan mengeluarkan madu. Oh, dadi Lanane tawon iku ana entupe keran. Ngono dadi ana entupe mesti ana madune. Oh, dadi tiap-tiap kewan sing ana entupe Mesti ana madune. Temen ta kon? Iya, gak selamat iya kan. Dadi ana entupe ana madune ya. Ana entupe ana madune. Lah kena apa? Kalau jengking ana entupe kok gak ana madune. Ayo. Ayo lantup iki. Kalau jengking ta? Iya, lantup iki. Kalau entup ta? Heeh. Anane kalau jengking ku ana entupe kok gak ana madune. Iya. Sebab kalau jengking duwe sopit. Oh, sopit ya. Sopit iki. Iya. Tadi sopit ya. Sopit. Lah kena apa? Piting iki ana supite gak ana madune. Ayo. Sopit ya. Heeh. Bingung deh. Ayo. Anane kepiting ku ana supite gak ana madune. Iya. Sebab kepiting ngono ana supite gegere ombo. Lah nek gegere iku ana lemine. Oh, dadi Gendong lemi ku. dadi piting iku gegere ombo ana lemine. Iya. Saiki aku takon iso dadi alimu. Enggak. Lah pamanmu gegere ombo kok gak ana lemine. Gak enak nang paman-paman. Pamanmu lagi. Iya tak jawab. Anane pamanku gegere ombo gak ana lemine. Iya. Lemine wis entek. Oh, lemine wis entek. Iya. Lah kenapa lemine kok entek? Dadi sedot bebekmu. Kon mari Kon mendal. kewan malih nang paman-paman. Kon mari mendal nang aku kon niku. Takon iku liyane ngono lho. Ayo, saiki aku takon kewan apa sing sugih dhewe? Kecot. Lho kok iso kewan begaca sugih? Iya, lahir perocot digawani oma mbek makne. Kewan. Iya. Mangkane bekecot iku nek mlaku mesti omahe digawa. Oh, bekecot iki nek mlaku omahe digawa. Mm. Lah apa sebabe bekecot iki mlaku omahe kok digawa? Lah saiki tak jawab dhisik ya. Iya. Aja atik takon niku. Gak apa? Kon mesti tumur kadang-kadang bekecot iku kok omahe suwung akeh, bekecot gano. Lah ya apa? Nah iki nek sami ana omahe tok kan bekecote. Iya, nang ndi? Iku bekecot iku budal transmigrasi. Ri, wong Lah nang jengkol iku. oh bekecot kok tren migrasi kon niku. Lah saiki takon sing Ya iku mang bekecot. Omahe digawa. Apa sebabnya kok omahe digawa? nah anane gak digawe iku dikon kontraki nah. Lah aku kontrak sama bekecot. Kok kon niku. Nek mlaku. Lah anane digawa omahe iku lak wedi ambek iku konang iku lho, Kra. Lah apa kok Lah konang gawa obor iku apa? Wedi. Oh, tadi ketok konang nggawa obor wedi. Heeh. Lah apa sebabnya konang kok nggawa obor? Wedi kalau mandingan masang jaring. Lah apa sebabnya kalau mandingan masang jaring? Lah iku ana gantrung miber-miber iku, nandak-nandak. Apa sebabnya gantungnya kok nandak-nandak? Lah krungu ana kodhok tabuhan. Tu. Lah apa sebabnya kodhok kok tabuhan? Lah anak percil mantu iku. Mantu oleh sapa? Lah oleh panakamu. Oh, boleh penak amun. Ponakan. Kupingmu silir kon iku. Loh, cari. Lho, Sus? Iya, kok sampean lho kene? Iya. Kumat ta? Oh, kumat dengkulmu anjlok ngono. Ya kok ngerti. Iya pancene kumat kok iki. Loh, wong wingi ku nduk prapatan arek Cak Sukran. Iya, wingi ku lambe luru kembang boreh. Pingirane ya ngono. Iya. Dikrobong arek cilik-cilik. Adane tak Cak Sapari melok kemi dibedes. Ah soalé kan kan niku bola aku tak bola syukuran. Mbok yang golek nyambut gawe liya. Kan niku lak terhitung ponak aku sak yang belo aku sih kok syukur sing Gak dibelan. ngono ne siket ben kulite kok pancet coklat ta. Karepku Sapari ra takon gebek kreweng ta. Dengkulmu gak tahu digedhek traktor. Ya Cak. Sampeyan saiki nduk endi nyambut gawe apa? Baireng gak ireng nyelang kulit. Gak ngono. Aku ndelok Cak Sukran iki kuning. Sampeyan Kuning apa wong arek koyo kulup ngono kuning. Kuning aku. Oh, untune kuning. Wah, Untumu kuning. untu. Oh, nggih patik sing nggih patik. Patik mare koyo Maryam ngono. Cak Sapari. Iya. Aku wingi tumon sampean. Oh, endi? Anu ta melok kursus mobil iku ta? Aku ta. Iya. Lho lah opo? Kadang-kadang aku ya melok kursus mobil. Tapi sampean kok baga nyorong. Lho iku anu dudu kursus mobil.
apa Iku gak kursus iku komersil goblok. Udan-udan iku golek Iku duwe. prank iku. Masalah cak ojo lara ati sampean yo. Gak tau lara Kudu ati. sampean wingi lho. Iya. Gawe kodhong kloso. Niku Kayak ta. sono kono ta sampean. Iku kumat gendeng. Sus, kon kok iso ngomong nang Gak bojo-bojo. bener. Udan iku lho. Udan Iku gak kloso iku mun payung moto iku. Oh, payung muto. Katoke kaya kloso. Heeh. Lah sampean apa sih pancet anu? Iya, saya pancet gendeng. Oh, nek gendenge ngono wis kebiyen cak Sugeng. Iya, Ket kadang- piyen ta? Iya. Aku rene sik wingi. Wingi ku dadak mangan walang. Kon ndelok aku kaya manuk jambul ngono. Syukuran iki nek ngilokno kancane tas-tes ae. Gak malang tok. Gak malang tok, kadal ya doyan. Ngene lho, keren ya, ambek iki ambek pon aku ya. Iya. Nggono embonge aku tak muli dhisik. Alah, apa nggone. Wah, kon niku dadak ngilokno kancamu kon tek ngamik kurang golek. Nek timbangane aku sedih ngono lho. Hmm. Awak dhewe aku lek sik pancet ta. Iku lho kepengin nutukno kesenian Jawa iku lho, Cak. Oh iya, aja diilang-ilangno iku kesenian Jawa iku. Tapi aku tau duruk Cak Sapari. Naluri kuno iku panjenengan. Diwuru isa ta? Iya parikane ijo-ijo molo-molo Oh. underwalk ngono. Iya. Ijone kok lak keterangin mulu-mulu. Nek andere ngono gak apa-apa walking lho. Oh ngene kata, ijo-ijo mulu-mulu underrock ngono ya. Tutuk, Cak. Ya Ayo, Pak. Cak, aku belajar ono ngedung ya, Ngedung, Jajuli. Cek ini Iya. gak mati kesenian Jawa iku cek ini mati. Oh ya ya ya. Ngono Ya lho. ya ya. Ya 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 ya. Kan kon lak biasa lak iso kan ngitung-ngitung kan. Oh ya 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 ya. Masa kon kalah mek pitikku kan. Petik wis gitu. Pitikku ku wedok nek kepethuk jagung ngitung. Mari kon jagung tekan demek. Sari kene ulangan hari. Iya, ayo jajil ya. Ngitung ya. Kok nek munggah warna munggah ya, Cak ya. Ya. Nah, lembeane yang ngono. Nah, Kene ta, Cak. nah. Pokoknya jendit ya. Iya. Jadi teman. Syukur iki lan mburi aja. Seneng aku. Ya. Yes. Diangkat. Aku salah sak manggise kamondo matang do bola. Wis isa rene rek. Kon ngene ayo amen ambek aku ya. Wah, iku lha opo iku? Ah, ngono enak-enak. Apa sih sistem? Aduh melok Ya, dabukan. apa lho ono wong ngedung enak disetet iki lho. Melok dabukan kan. Iki bekake sapa sih rek? Iki lho ya apa sih iki awake kuro kaos iki gedene. Koyo gawe sayak. Kon gawe sayak kon. Sapari ambek Sokran wis jelas. Bendina kon nek muruki bojoku, kon nek tak Lapo, Cak, lapo? kon nek tak kon nang pasar sih. Iya. Dadak lauk-lauk dikon bedes belek yo. Bojomu wis ngomong war. Iya. Nek gak aku sing muruki gak iso, ngono lho. Gak iso. Kepengin kesenian Jawa. Ket biyen iku antuku iki, antuku. Antul iku apa sih? Antung. Antul iki sing muruki lho sing Sing muruki. Dadi nek gak arek loro iki gak Atuh, gak atuh. iso, Gak cocok, gak cocok. Wis terang-terangan. Wis dalanmu dalan gak bener kon. Kok dalan gak bener? Mulane aku mangan mangkok seret tenan mergo sego jagung gak dodo. Sus. Iki Hatiku bojomu, gak Sus. enak aku. Bojomu ta. Bojoku untune sik tak selepno sih. Ya apa iki kelambi kene gak selangan ae gak ngono. Sus. Nek, Temenan ta iki bojomu? iya bojoku. Kok ndelek bojo liyane apa sih? Arek-arek iki wis kon terang-terangan ya. Wis sus kon njaya apa nyengkreh muli ae. Ya Apa? Sus, mulia. Saya nyengkreh ambek aku kan sih. Mampir nang Kembang Kuning ta? Hah? Mampir nang Kembang Kuning. Ala apa? Gadekno celana niku ta. Biasa kono iku nyekel lho nek ngono. Ndek Kupang gak ono tampar elek-elek. Gaya apa? Ilatku tak tak nawar lho. Iya bunuh diri njenengan. Mulai. Mulai ambek aku sus.
Ya, Ngomong-ngomong kan Lah niku. ya mulai ambek aku. Cek gak tumen. Mulia-mulia bojomu gunung-gunungane wis anjlek mulai. Ya, lah Sekali surupe wis iku. gak usah muring-muring wong Iya, atas. wong Karek sak gongan tok ae lho kok. Ngomong-ngomong gak murang-muring wong jarane bojo pengasane rendang-rendeng kaya ngene iki. Alah ngomong-ngomongan tok ae. Ngomong-ngomongan tok masih sak sabar-sabarane wong ya apa kon niku. Alah. Tapi gak re, Cak Sapari mangate gremet barang are. Lah iku apa? Tangane. Wis nek Yesus kon. Ayo, Mulya. Ayo wis. Ayo ambek aku. Terang-terangan ri. Nek kon ambek Sokran bojoku sida tak pegat, nek kon lelesi, jagatmu kukut dik kon. Sapa kon kepingin tak balekno nang jaman kelanggengan ha kon. Kon Sampai di situ. kon iku dadi apa kon niku? Balekno Wis ayo nyingkir. Ayo Ris, nyengkir. Ya wis gak apa-apa wis. Masih gak kon nyengkir dhewe bojoku ta. Awake bongkring. Bah bongkring dhewe. Kayak klothok tawa. Bojo nyingkir. Arek-arek nyingkir. Aku nek ngrasakno bojo iki suwe-suwe dadak ngenes dhewe aku. Kate muring-muring ku gak wani. Gak muring-muring suwe-suwe awakku dadak mimpes. Lah ya apa lek gak sumpek wingi ku pamit jaga. Budal jam 8. Sampai sedina gak mule, roro teko kulon wis kumus. Iku lho teko ndi lak ngono. Ngono nek ana wong muring-muring jarene rewel, cerewet. Iya. Aku wingi katut rauto. Iya. Gua katut rauto teko Lumajang. Bek katut kebuak ngene lara-laraan kono. Lah apa kebuak iso larangan aku. Ngawur ae kon niku. Kok iso iku lho wong wis gerang, wis tuwa kok iso katut prauto iku lho goleki apa? Iku lak asale prauto mandek ah. Ngeban. Aku ngewangi. Bareng ngewangi, monggo pas nek nunut, aku nunut. Watut nang Lumajang. Mbak bingung aku rene. Lah apa katik mule? Lah gak mulih apa duwe rompok rene. Ngerti nek duwe rompok. Ngerti, Dik. Yo, bareng kon niku. Wis mateng segone. Apa? Wis mateng. Takon sego? Iya. Pangan kok lho wakule. Satu tikus piti aku mangan bakul iku ngawur ae. Teko-teko takon sego. Iya. Rumangsane ninggali dhuwit ta? Terus gak ninggal dhuwit prosoku lho. Bek kon gelem torok. Bek gelem torok. Kebagusen. Iya. Njaluk wong wedok torok ki lho. Padahane Prosoku koyo ya. ganteng-ganteng ngoh. Lho nek prosoku gak Aja ganteng. iling-iling kok irunge sak kentongan ngono wis. Arek adakno nek ngomong gak tau tepak blas kon niku. Masih irungku gede ngene kon nyesra yo. Oh, apaan Ya kok? kadung wis dadi diapakno. Lah iya sampe diwurungno. Nek nyacat wong tas-tas irung gede, winginane jawal-jawil tatakan apa tatakno. Lapo? Ayo cipok-cipokan. Blas. Apane? Kaya arek enom ae katik ngomong ngono. Gerang wis gak ngono-ngono wis gerudak-geruduk nang wis. Borongan, kok ngawur ae. Gak ngono sae kon iki lho. Waduh model gak karo-karuan kuwi. Temenan gak karo-karuan model gak iki. Biyen gak ngono. Saiki pulih kaya ngene. Ya sing karepmu kon iku. Aku lho kon anggap apa? Aku lak bojomu sih. Wis seru. Ngerti sing jarane bojo. Bojo tembung sanepa, bojone bojokan. Siji barek garwa, garwa sigarane nyawa. Siji barek garmun, sigarane tinung. Oh, ngawur ae. Dadine nek awak dhewe iki bojo. Iya. Sampeyan ngomong bojo-bojokan. Iya. Ya wis enak ngono bojo-bojokan ae. Nek Ngancam. kober ya dadi bojo, gak kober ya wis. Lho, gak ngono kok kober-koberan jebulan rek.
Kan iku rumangsamu ya apa barek aku ndelok apa kon barek aku iki? Lah iya jare ngajak bojo-bojoan. Wis repot barek kon iki. Saiki ae dadi bojo. Kon ngono ngerti ta? Apa? Derajate wong wedok ngono swarga nurut neraka katut. Kok iso iku lho. Lah contone saiki ya, iki tembung saupama. Lir pamane, asung lilir akeh tumane. Tembung saupama ya. Nek aku dadi lurah, celukane Bu Lurah kon. Nek dadi. Nek aku dadi Pak Carik kon celukane Bu Carik. Lah nek aku nyambut gawe Water Ledeng celukane kon Budeng. Opo kon iku? Tapi entah jeneng wong wedok budeng iku. Anggere aku metu kon rewel. Engko oleh dhuwit kon muring-muring, gak oleh dhuwit tambah kon uwus-uwus. Karepmu ya apa karepmu? Lah ya apa? Wong wedok iku ya trimo oleh tok. Lah iya, gak isin aku nek geger barek aku lho, tangga pating kerintik iki tangga. Ngerti aku. Sing duwe isin iku mestine sampean. Iki lho tangga cidek, wis ana paribasane. Gedhek ana mripate. Cagak ana kupinge. Kon. Lho tangga sebelah iki kok ngono. Kok ajare kon iku. Iku ngerti ya. Temen kok. Wis pisan iki dadi bojoku kon. Temen pisan iki dadi bojoku. Menesuk leren gak dadi bojoku. Ayo koncoan biasa kon mbek aku. Oh, kok Sampai disemoni wong kaya ngono iku, ndodono ya iku. Lho dudun apane? Sampeyan kok ngoco, irung sampean iku lho sakmono. Arek ngancam irung ae arek. Ngono kan bina gelem ae yo an. Odakno. Wis saiki ngene ae wis, tata kerbak ae kon. Tata kerbak ae wis aku rumangsa isi kok. Dadi bojo selalu geger ae, rezeki mlayu. Wis saiki ngene ae. Kon omah kene apa omah kene ngono ae wis. Dhewe ngono ae wis. Lah pancet bulet niku, urap maneh jenenge. Lah ya mumet. Ada kon iku. Ya ncelak salah situ, aku wis pegel bendino awakku sampe koyo ngene. Ya aku wong lanang Dik ya. Kon wong wedok. Wong tak tunggu iki sawangan aku rai gedhek karo isin. Wis ngono omah iki. Omah iki ngono wis. Aku tak ningkri ae wis. Ningkri ya? Iya wis. Kati apa iki? Lah kok bekecot ngowo omah. Odakno ngono omah iki. Pek-peken. Iki lho, bawan iki. Apa? Sepatu kari CC. Oh, ya puramu. Ngresial kekiran ae. Aku tak ningkri teko kene. Wis aku tak metu, aku gak pamitan lho ya. Lho, nyangking apa iku? Apa kertas tok iki kowe. Bojo nek ngono gak kapok, jane aku wis abot. Tapi apa wong bendina manasno ati. Enak urip ijen. Apa, Dik? Penae niat becak ta niat turu. Mosok sedina turu tok iku gak narik-narik iki. Ket mau kowe becak ket mau gak ada sing ngenyang belas sing meng. Lah mbok deret-deret ngetan kono apa? Lah ngabote ra becake kok. Lho gak ngono ya dipancal ngetan rono lho. Lah apa gak ngono wong becake tambah numen tambah suwe tambah iku lho. Apa? Masalah aku. Mbah. Kok aku nglakono becak iki suwe-suwe tambah nemen awakku tambah gepeng. Lah becak ngidung ae, ana penumpang gak ero. Lah kata orang ngitung ya apa gak le duwe. Eling sih penang ngitung. Eling. Siya apa sih, Bang? Zaman biyen niko. Garingan ya? Iya garingane di Metabuane. Siya apa sih pamane? Pariane ya apa, Bang? Pariane ya. Ya. Taro rirundero jem. Gak enak iku. Ya apa? Entak bom gak cocok. Ya apa? Enggak di kernet aku. Iya, siya apa sih? Ngene. Ya apa rek kaitane mang rek? Iyalah tak mulai timbangane sepi iki mang ya apa becak-becak ya durung ngetrek blas. Tak kidungi ben ana wong mara. Monggo mulai. Tak kidungi ya. Nang dong dong mendeng nalung nang Kula ana sego pecel liwat ngono utango ya, mpek luwe ta wetenge.
Lah ono maneh, wong ape ngidung tak umek kae kon. Si apa sih? Didik sih apa sih? Didik. Wong api-api kayune petik wong diopong kaono atune. Ayo timbang mancal soro-soro mbok mumet maneh nduk ganggang kono wae. Kowe niku lho, jare kon becak aku saiki becak kon nilokno maneh sumpek aku lho mesti kon niku lho. Gak mentol aku. Si enak suarane lho. Suara lempitan iki kok aneh. Mulane kalane sepi, kalane rame, sebab ayo padha iku lansa bareng. Aku ya iso lek ngidung ngono ae. Masa Apane? elek kalale. Wong suaramu Wis wong swara dicemetno gak karo. banyak iki suara lempitan lak ngene wong panjenengan iki wis tuwa lho. Kalau penumpang lho. Oh iya endi? Kalau penumpang. Ndi? Oh wong usung-usung. Oh Usung-usung lho kok. Mosok wong penumpang kok ngono. Duh, iki lho, iki lho. Lha iki Ya apa sing narik aku apa peno arek wedok iki. Waduh aku mari lah. Engko peno mancal munggah titik semaput glondong narik wedok iku. Gak lo. Takono. Melampat ta, Cak? Nggih melampaning. Ya wis mlaku wae. Lho ngapa lho aku menawan penumpang. Teng pundi to ning? Kula. Nggih. Mriki lho. Jalan ikan tongkol. Ikan tongkol. Waduh. Nggih. Mbok sampean mampir ikan bandeng napa? Wong ikan-ikan iki napa ikan-ikanan mboten enten ikanan kok. Pundi jalan ikan tongkol mboten enten. Lho ya napa sih daerah lar niku lak ikan tongkol. Oh, perak niku ah. Daerah riku kuat ta sampean? Gak kroso. Lek rono ya golek sepatu sing pernah ya apa telumpah ini. Lah iku digemancal lak merucut iki. Enggak lo iki panjenengan tak gapit kok lo. Piro-piro lek gak gelem aku sing anu ngono lho. Oh, ku ngatak kae ngono. Sawangannya kok gak pantes ya. Pinten sing Rika? Oh, mereka larang ning 1 juta. Ya napa? Ngono. 1 juta. 1 juta. Nggih. Sampean klop palu dhisik. Aduh. Ayo tepak sing jahat iki ya. Coba coba jahat teman. Penumpang opo cek jahat iki. Tawan ono sing bener Sing iki biasa. dinaoten lho, biasa. Ayune wong. Lho. Ngomong napa? Anu arek niki lho kartolane lho sing marahi. Sak temene pinten ya anu. Biasa iki. Biasa pinten. Pinten biasa. Lah kate ngomong kok ndelok sandal ae. Ketok sikil dipiteki ya wis mblero kabeh gak kerja. Pun 1000 mawon ning ndiki mriki ning. Alah pun biasa ae. Kula niku pun biasa Pak becak ndugi mriki. Pinten-pinten. 50. Lho. Numpak becak 50 kok mlaku po. Numpak becak ngenyang-ngenyek. Lho, ngenyang sakit dadak terus mlaku glending lho. Bapak. Wis gak numpak wisan. Ben kapok. Oh, anjen arek lalatung golek-golek. Iya panjenengan arekku golek-golek ada apa-apa kok. Lah iki lho, iki lanang iki nek kuwi ya. Iya, lanang. Rebut-rebut lho, lanang iki lho. Lanang tek muri. Kaose Anu lho. kaose. Kliru kabeh aku. Wong Sapari gak nonton nduk kene ora ri ae. Safari wingi anak nonton nduk kono. Halo, Pak. Nganggur Cek becake. Nggih. Sampeyan pretel ya? Kok ngomong kan niku. Sampeyan takoni sinten pun ya? Kira mlaku-mlaku. Oh, mlaku-mlaku tan Pak becak. Lho gak ngono, numpak becak tapi terno. Markeso kepada cacakne. Ri, kono mela Ri, kono nonton kono Ri. Iki kanca sampean. Nggih. Safari panjenengan itu Iki lalu. adoh cedhok kok ngelirik ae iki. Iki gak ngelirik teko pabrik goblok. Isalah kaitane ngilinge miring ada. Setir. Kok iso jaring gilinge miring lho ya apa? Ngene takon arek ngelirik iki gak kero kok. Keputran tunjungan pinten?
anu di charter napa? Wis tah cateran jam-jaman. Biasa, Dik. Wis digawe ijiran pancalan mawon ya napa? Sak pancalan 50 cc. Lah, tapi ndelok pancalane, Dik. Nggih. Nek pancalane rada rusak ya aku ongkose gede ya gelem. Tuh men sampeyan tukang becak pancalan niku. Ngoten nggih nurut mawon. Pun 3.000 ya napa? Pira? 3.000. Wah, wis. Kayak karo ngeret-ngeret ngono. Mun karek ngeret. Lho ana engko sing digeret. Napa? Laran pasar itu. Mboten mbek ngeret sepeda motor. Gak, wis wong tok ae. Pinten? Tapi tak kandhani ya. Nggih. Becake mlakune aja banter-banter, santai. Oh santai. Iya. 3.000. 3.000 wis dadi wis. Wis kelek wong ngene gak iso mbayar paling Lho, mudun ngenyek. terus melayu paling. Ngenyek. Ya apa? Aso, moten Iya, ya. loh. Moten Moh, wis aku aku gak mau. ngemot. Moga. Tak ndak 1000 gak gelem. Gak gelem ah. Lho entene aku iki mang niate mbejuk. Wis gak numpak. Pancene apus-apus tok wong ketara nyang rono iku lho, nyang tretes. Nyentretes. Aso, Nyang tretes mbek. anak aku gak gelem ngemot yo. Iya. Iku mang dagelan. Oh, dagelan. Lak padha. Padha ae gendenge. Paling-paling mudun wis matur nuwun. Oh iku munawar iku. Aku sing Munawar. saking kacamata ireng yo. Kok koyo londo sewane. Londo tapi gak keramut. Wah, bener iku. Tati nandi arep ditut lho. Oh, Ayo, tutut, anu ngetut arek wedok iku mang. Iya untuk Ayo arek ditut kodan yo. Ayo Arek ditut ya wedok yo. mlaku ngetan, dek mlaku ngetan. Heeh. Ah ditutno. Aku mang sentul yuk. Yo. Ayo ditutno, ayo. Lah iya, wong becak kok macem-macem. Gak numpak becak gak patek. Lho, Napa sih? Masih kan Pak becak sawangane. ya mesti kula mlaku kajeng ilan apa sampean? Lah lan apa sampe nyemoni? Ya sing nyemoni sinten? Wong kene ngenyang becak 3.000. Kok krungu ae lho ambekan kono ambek kene ana wong becak nyaut becak. Cek landhep wis strume. Iku yang ngene, wong wedok kupinge tengen men. Yen saya kutempu ndi, Dik? Kula Nggih. sing teng jalan Kantongkol. Nen, Kantongkol. sing digoleki kok gang iku tok ae. Napa sih? Mboten ngoten iki kan dorang tah napa. Lho anjene jujukan kula nggih mriku kok. Gampang ya, Rek. Lan apa sih sampean sawangane kok guyang-guyu? Mosok, Dik? Mboten tau kepethuk sepisan mosok kajenge merengut mawon. Oh nggih, ngenten saene. Nggih. Tepangaken. Nggih, sinten? Kula Nggih. Tini. Oh, nggih. Sampeyan sinten sih? Kula ta? Nggih. Niku. Niku lho. Niku sinten? Arek niku lho. Mboten kula menawar. Oh nggih, Cawar. Nggih, tempun Dik. Lho tanglet malih ya napa sih? Mboten ngoten. Sampeyan iki niate mantuk ta niate mlaku-mlaku. Mboten teng kanca kula. Pun mriku ah. Teng pundi? Teng kunjungan mawon. Oh ngaten ta? Nggih. Jane kula wau pun ngertos sasarane. Nggih. Sampeyan semerep tukun. Sampeyan ajeng nyasar mriki ta? Ya napa? Ajeng nyasar mriki ta? Kula kesasar sing metuki sampean. Sampeyan semerep tukun nem. Oh niku. Lho Napa asih? sembarang wonten Dik mriku. Nggih pun suwe wong toko. Monggo tak mriku. Lan apa? Ndelok wong tuku. Kok sampeyan niku Alah sangkano beke ta. lho iya tak Diencip-encip apa-apa. wis ta sampeyan nek delok sandali kurang apik, Dik. Nggih. Tuku sandal sing duwe sitok tapi sing larang. Pinten? 2.000. Enten ta sampeyan? Lho sepatu ana sing regan 75, Dik. Sampeyan kuat numbasaken. Lho gak kuat ya wingi iki sing tak rombengno tok papat kae iki. Sing didodono kok rombengan. Tuku anyar gak iso iki. Sampe nak kandhani. Nggih. Wis ayo mel aku engko tak tukokno. Ngoten ta? Iya wis. Beres nggih. Apa perlu sampean belanja tak enteni? Alah padha tuwane mon. Engko nek ditakoni bose Nggih. utawa Bos sinten? lho gak ngono, ditakoni juru tulise. Nah, uangnya mana sus? Nanti dulu. Itu apa teman saya di muka. Tak bayar wis. Saestu nggih. Iya. Mriko ta? Wis rono wis. Monggo. Heeh. Lho. Saso. Wis. Iya ta. Lah apa becak peno kok jegur got. Oleh nginceng wong sirsiran becak kejegur got. Makanya aku mau ketepaan iku mah. Tak kali iki apa kali cilik lho. Wah arek wedok mong keblobok lah padha gelem deret-deret rono.
Iku gendeng kok iku. Pancen arek wedok mang, Bu. Pancene ya ketepakan. Jane rada lutung ya. Ya lumayan dicik. Cuma ya kok iso kena munawar lah ngono. Dijak nang tuku 6 apane? Ya 6 iku. 6 apa? 6 iku naam iku lho. Apa itu kok apa? Mbok gak ngerti. Paling-paling ya dikoyak tok bae. Pancen iku tukang koyak kok. Minta-minta kok. Sopo jenenge Munawar? Munawar iki. Masyaallah, kat biyen wis suwe. Lho, tau kena ta, Bang? Tahu Kena piro? Kena. Mbok iku sampe lali aku. Lho, Kena 2000. lah peno iku Isa, arek iku golek pedhuk ya. Iya. Ayo dijak mlaku-mlaku ya. Iya, Arek wedok mang, mbek meno gak gelem karo Munawar ya. Iya, mbek awak dhewe mbek awakmu ya. Iya, yuk. Ayo cekat ae, karuan. Urip bebas, duwe bojo kan ditata dan ngejak geger tok ae. Sembarang enak wong bujang kok. Wong bujang wis keturutan sembarang wis ta. Masih mangan sak mangan keturutan. Pin sego goreng ya goreng-goreng dhewe. Pin wak empal ya ngempal-empal dhewe. Pin wak endok ya mulane. Wah, kesempatan, waktu terluang tak gunakno mlaku-mlaku. Sopo ngerti, be ono rezekine awak. Enak lho arek wedok. Sapa iki? Ati sumpek-sumpek. Wih, arek iki. Bojo gak Jawa. Sing penting objek. Kuno Dik objek iku Dik. Bisnis ngono Dik. Apa Dik? Benar Dik? Kula ta? Iya. Kula. Iya. Ajenge ten Jakarta. Wah, roke kelewuk. Apa Jakarta? Kacau keadaane, Dik. Awakmu iki temen lho, aku iki ngomong lho. Aja sampe kon melukai atiku lho. Temen. Mpun semerap nek sampean iku ngomong temen. Mosok sampean iku mbujuki. Lah iya, soalnya ngene sih. Wong kon iku mang ijen. Upama kon duwe bojo, mesti ambek bojomu. Wong duwe anak ambek anakmu. Sing pen ngono ya, tujuan nanti sih. Kula. Iya. Madosi tiyang sing irunge gedene sak kentongan. Gak main ngomong ngene. Gak main ngomong ngene aturane. Wis geblakku nek ngene aturane. Gak ngono kok ndelok wong irung gedhe lho perlu nige apa? Non, Perlu nige apa? damel tontonan. Lho. San orang ajaib bek aku iki. Gak selamat kok arek gak jadi. Lah saiki aku takon Dek ya. Nggih. Jenengmu simpen. Coba jenengmu sapa, Dek? Kula ta? Iya ya. Kula Susiati. Susiati. Nggih. Kau terkenal dari aku ya? Empun Sapa jenengmu? Baskom. Lho ya ngomong. Arek kok. Kan iku ya apa sih kan iku? Wong kok jenenge Baskom, jenengku ngono Bajul. Bangka. Bantal. Kon iku masalah. Napa? Aja mencicil lah takoni aku gopo aku iki. Sinten? Bajak. Iku lho jenengku Basman. Niku napa rombengan? Lu rombengan. Aku didik Raden ngono. Napa? Maksude ya rakyat Basman. Ngerti ya? Oh, ada. Sampe nek ngoten turunane bangsawan Oh, ane. Dede, Lah napa? ya biasa, rakyat biasa ngono. Oh, tasik keturunan tiang bakul bakwan. Lho, Pak Uwan ta lho. Masalah rek iki apa sih? Gak ngono, lah omamu Dik. Kula ta? Iya. Mboten kula beto. Gawon kok bekengking ya. Ngawur ae. Kula niki bingung, Pak. Lho, kecone Bingung. cagak nek bingung. Ora kula cagak nek bingung. Kula niki geger kali bojo kula. Oh, geger. Nggih. Padha aku. Mun kadek ngoten lho. Wis ta padha braci. Oh, nek ngoten kula rondo sampean duda monggo pun nang diselesaikan kawinan. Ngeteh arek iki. Masalah rek. Lho saiki ngene ya. Usume adem-adem ngene agakno. Kon adem sih. Nggih.
Wah aku ngeringet. Nek kon rondo, aku dudo, ya ta? Nggih. Perkara hari nikah gampang. Engko aku sing bondo. Soale familimu kok tekakno kenek, ya. Rokok entek sik. Lho. Wah. Rokok entek sik. Kon nggo duwe ya? Lho. Emang lah kon minggat gak sanggup duwe blas. Padha mawon krisis kok. Padha ae. Krisis. Kan kanggo sopake rambut bareng. Sopake rambut kanggo. Sopak mboten enten. Semporo gak duwe. Anu enten. Apa? Susur. Saku susur, iki lho ana dhuwit 500 ya. Ngeten lho ngenal. Tukono rokok ya. Engko susuke kekno aku maneh, cok entek, ya. Wah. Tuku rokok no perapatan kono. Enak omong rokokan ku, ya. Pun ta? Iya, tuku rokok. Mbosaken riyen nggih. Iya, ya. Pak rek, iki golek tombo iki. Kene mana sih lho, sapa kan? Lho. Lho. Waduh, War. Masalah. Awak pentol balemu. Wis biasa, Dik. Pirang tahun meno gak ketemu. Ono nek 6 tahun. Iya, nek ndi? Teko Hong Kong. Ya, apa? Teko Hong Kong. Gua ilaran kono. Ngawur ae, aku lak layar sih Oh iya ya. Ya apa? Kabare apa? Iya biasa. Eling jawane cek bujang-bujangan. Iya. Ya apa sih tetap dagel kan. Nek aku ya cek ndagel. Mesti Iya. peno nek Hongkong kono ya mesti cek badut ya. Hongkong kono gak ngerti kono karo tim-timan kono. Segari nek kono gak ono wong ngetim Ya kono. apa? Iya. Anake piro? Wis rabi anake piro? Oh, sing dhisik wis gak dadi sik to. Oret gak dadi wis. Padha karo aku. Oh, aku ngono watakku kaku kok. Iya. Ono paribasan ya. Ril iki ya. Diluk kenek, tali digawe kaku kenek. Iya. Tapi nek pikir aku tersentuh, masih wong wedok ayun kok putri Cina tak oret ningkri wis bukatan. Ngono. Iya. Oh iya. Iya wis gak preketek-ketek wis ngono sampe. Temen wis. Aku Artine gak bojo-bojoan. Aku gak bojo-bojoan. Padha karo aku ya ngono. Tapi- Bojoku ya ngono. Lho bojomu ya? Lho ya tas tak pegat. Oh, bojomu. Untune larang. Iya iya. Dadi kebaktian ambek wong lanang iku wis Temenan. Aku gak iso bojomu. 100%. Pokoke bojomu arek bangsa kan ditoto wis. Kaya apa? Pokoke bojomu iku arek bangsa kan ditoto. Nek panen pencit ae girange setengah mati. Temenan. Nanti. Tapi kok ngono sih kok iku. Saiki masalah oleh tombo aku. Padha. Oh, iya ngono. Iya. Bojoku luwe ayu sik enom. Mas, Lho, Dek, kene. iki lho rokoke. Iya, iya, iya. Ya iki lho. no. Masalah. Aku dirokok, Imam. Sak koreke iki lho. Iya, iya, iya. Lho iki ngenal kok oleh. Lho, oleh telan bojoku. Sik coba dhisik, iya. Lho, iya. Lho. Kenal, Dek. Wedhus gibas iki nututi ae. Sik pancet ae. Pringas-pringis. Kendel bojoku. Ya iki jane ana usus brodol gak kena tangane wong liya iki. Bojoku tak dedek kendel jane. Didedek le ojo masalah. Ya oprek basemen Mas. Apa? Iki ngono. Apa? Ya apa? Iki ngono wekku. Lho, iku nang ketekmu. Mak. Apa? Lah bojomu ah. Lho gak ero rek. Mulane teko iki karo becocong ae ngono. Lho. Ya sepurane war. Lah nek pernah kepengin kenal bojomu ndi? Ya apa? Oh, iki ya? Iya, Dek. Ya. Oh iya. Iki lho. Jarine mantu kain Kenal aku, War. Iya, Kenal, War. cocok. Kenal. Tuku kain mesti cocok tak kelire. Cocok. Pantes sampean nang Iya. ini. Koncoku, konco Sapa? sing mari teko Hong Kong kenal aja. Kenal aku. Iki lek, kenal lek. Lho. Eh? Metondo ndi pedhos potol iki, Mas? Masalah Lah apa? kepethuk cicang. Oh, kepethuk arek bangsa, saiki kepethuk cicang. Aduh, warep lapo kan war. Masalah. Peno ngenyek ta mbak aku. Wong tak kenalno peno. Kok iso ngenyek? Lu gak kenyek ngono war. Iki apa? Kok lak ketarik teko rambute war. Iya. Rambut keriting ta. Lho nambune apa wake kok. Tak tau atus arek iki. Peno mesti tau ro. Garo ya apa? Apa? Ngawur ae kon ngono. Iki sibutku. Lho sibut. Wah, kalau sibut. Apa? Bojone biyen. Utang bojoku iki war. Lho ya apa sih? Lho masak iki bojoku iki ngono. Wah, ya apa iki malah dadung kepuntir gak karu-karuan iki. Pasti ini anak rebi. Blas. Wis. Tak Mas. Eh, Saiki wong teman-teman iki ya bojo peno iki ya bojo. Iya. Wis wong peno ambek aku ya dulu. Iya.
Dadi urusan bojoku ya tak jake mulih, Iya. bojo peno ya jak mulih. Soalnya gegeran, tapi gak sampe pegatan. Lah wong apa wong kadek aku ya durung lapo-lapo wong tak kongon blonjot tok. Aku ya kepethuk dalan tok ae. Iya iki mang. Terus arek tak kon tuku rokok ngono ae. Nek ngono ayo padha mulih ya. Wis Mandi dhewe. dulur ae. Ayo. Ayo.